Kadan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan ngawuso manjing wonten gubet sanggar sangarup nono gandoko capo naliko semanten wadyo bolo kurowo sayu ayunan kalian kelurah bagong sumawono negi sanganoman Bapak paranggul mungging ayuda kepambak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kepambaknya mungging aloko ngong ila dalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo ana kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ati. Ha. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba.
jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh keleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditata iya-iya. Mbut ora. Ayo satu-satu. Mo. Ora wani ngene. Canggleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kuwi kesur tayu maju di atas raine dis. Inggih. Ayo gak minggat kowe. Iya iya. Patih kok diingat-ingate ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih senggone para Sata Kurawa mlebi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtayu. Sah pamer Mbak jebol dadawak
cocok tombak jebol dadamu anoman. Ngincen apa? Ngincen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Raisa emang pengen sakit jane nek upama munyuke ketok akeh kula mesti gila kabeh tegesipun kabeh aku iso mbeker kowe iso mbeker kula mesti bubar nek duwe aji-aji mbok dinehi mengke sampeyan jijik ora wis purun gelem mangap waduh atau kapake menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika disipun jebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki sara. Kebes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Hmm.
Aku dadi kelingan sing ora-ora. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Menaku ora muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Mangap. Aku ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Eh jadi lek. Wah oke iki ora apa-apa. Oke teh ora apa-apa aja di ngono iki. Kok ngono. Tapuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso bekel. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ra iki pancen ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedhek cedhek. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil dengkul mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amama sira mlecet, jaya mlecet pancen padha. Anda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gedrung Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh? Aku mon nek muncul kowe. Lek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendluwo. Gendluwo kalau bojone slimbit. Bojone Gendruwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lagu Gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Gendruwo sing climbit kalau bojone jenenge ayo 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 ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane aku lho sani gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Iya, iya. Tiba tanganku jeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk bumi langit tangkep. Yo.
matek dene aku. Ya. Modal kowe. Modal kowe. Remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok rampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilamu dibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa kecik ketil? Ora ngerti. Gelaji cilahmu. Tiba no, ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal kowe semplot cilahmu. Edia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu munggu mateni tukang ping babat. Ya. Edan lapo-opo ya. Tukang rasalah barang kok dipatek ke. Hubungannya itu apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lekun jupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Matek dene aku. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dulma gati pelangane pocot-cotok kula ning nganti kala-kala Pedro wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mule nang negara ngecil. Halo. Mati kula, Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ming klebu enten dongeng ning panjen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ming disebut enten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pejah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe unik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan iku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ijol, kulang ijol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira kuwi lah, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul.
Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman Gleleng Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo giralo. Omong kleru. Gorila, ayo. Udu gila lu. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Iya, wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Wis, sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni, kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gong. Aku ki pati, weh lah malah marang krik, mati. Iya, ora. Ora, mak tratap aku. Ora marang krik iki lah dadi wong menangan e wajahe. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru, aku keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Ngincen roke bukur. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincen roke bukur? Rabi PP, Pak Guru. Oh, kita apa jenggune? Kita jepitane. Nengkuru nih? Dalam Pak Guru. Iso nyanyi? Saget Pak Guru. Kesenengannya lagu nih siapa? Roma Irama. Siapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagu nih Roma Irama. Sekok ini tekan kono. Rombongan kula wong-wong. Gereman telak buat bantem bataku siramu. Lagu nih nopo. Sakaramu sih tak apal ke. Piano. Ngapain ya gue aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sel. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi. Du sel mi. Pak Guru, yang ini apa namanya? Karun joget. Desa-desa ini. Pak Guru,
yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bandem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Tipate main-main. Tipate, beripun. Sama ini ku pantai lho. Kalau tadi omongannya kayak yang mana? Nyanyi-nyanyi itu lho, dan ku anggapnya kru raisin lho. Kulo niku kanca sampeyan, adat saka negara sinten kan karang kademan niku. Ora kok kulo niku nyawang poke dan sampeyan niku. Dipresari bayake kok piano. Piano main-main piano tepate. Ora isin-isin ketho. Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur ten negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi-nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi. Tepate ampun kaya ngoten. Wah, lek iki mesti vokal gawene para panakawan. Bermain diring dengan pian. Bermain diring dengan pian. Ding dereng dereng dereng. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Jangan wong tuwa apa bocah. Gerangan. Kulo tekan rene mergo melu sampean piyona. Kulo niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Coba dulu yo melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Sasal ni. Panjen Petruk ono kawan sak karepe dhewe. Piyano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda tadi wonder kan. Terus juga ketua edan sikil dun calon calke sarwo juga itu rano aturan nih zaman mereka butuh nopo ngelabrak kowe nyo lu ngopo iki lu lo rak takon tuh zaman mereka butuh nopo ngelabrak kowe nyo wong kendel nih enten iki bangani teko olu hobo olu antem isan dies klikar malah ngisini sini. Sing penting grup niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon buri ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kulo ora tau omong, ora tau nggo joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar, ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Buri kok piye, nyo? Iya ya, aku ya wani nek mung kaya ngono. Ya ya. Wong buri kok piye ya ya. Lho kok mung gelis ya ben. Kaya kula niki nya dimatke. Buri kok piye nya. Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya iya kok. Nya ya.
Mburi opo? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimaji tenan nyo. Lho iki ya iya nyo ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi opo piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ah isih. Ayo, dedek ayo. Ngantem mau diare tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngajek menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Oh, men mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Bujer ngene ya. Nyo. Wah. Kula to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto-toto. Pasang kuda-kuda. Kuyo tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelikar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Kuda-kuda mutar kowe kalah kowe terus golek luweh modar ya kowe trembelane nek rekake areng nggo kadul sasana malah kesun jombaya kakang prembantuna mamingkir dewate mamingkir bumi ampa. Purnaina panalingan lumajaring ratri kenang kacang kanira kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Ong ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane nggih Cundhamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana.
Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundho Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundho Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundho Manik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundho Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Niki mboten. Mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas palu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking bung lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya kuwi aja cidra ngobaya kuwi tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya. Thank you.
sikron deteng gayung akoso siro risang romondoyo pati ono yak sokong cangro marane kata sini nuwun sewu kiai kilurah nadian kulo tebi anggenipun delik krono ajrikan begawan turun anggenipun ligo kiai cundo manik nanging lamat-lamat kulo midhangetaken sabdanipun kilo ora semar menapa nuwun sewu ingkang abdi pun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan aku aja nganti disenggo yen perkawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten ki lurah ya nanging wangsul kula menika tebi purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing nusa Jawa kene, mekaten iki lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih ki lurah. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Mas. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogok ya, Truk. Lah gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man. Ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh inggih. Gua kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora perno-perno. Ngati-ati. Anoman sing ngati-ati. Nyuwun pamit lurah. Iya aja kaya bocah cilik senggono. Rekoto tiyan gadut kaca tinon tinon mapakar kosuto ong tegapiro kresno parto maneher sakti niro ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake narika sabet jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badrana ya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang pepundhen Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen pepundhen Pandhawa ora percaya marang aturku,
sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengbunuh Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Darawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing kemboten prayogi mboten. Ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing aturake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gusti nderekaken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis tak kendhal. Tinoning pasewakan raos syukur anggenipun among tani kalau setahun wingi sampun lumampah lan jinangkung wonten ngatipun Gusti ingkang Maha Kawasa saengga asilipun tani saged ngurakapi kadang warga plosok menawi kalau wau panjenenganipun Bapak Suwarno SP ngendikaaken anggenipun among tani kirang remeni nanging nyuwun sewu anggenipun among negari rikala 19 April kapungkur katetep wonten ing ploso menika panenipun luar biasa. Setuju nggih? Kabukten ingkang pun tanem wonten ing ploso mriki lewat panjenenganipun Pak Dukuh Haryono sedaya netes. Mbak Wulan netes suara terbanyak, Pak Suparjo ugi semanten ugi netes kasil dados anggota DPR Provinsi, semantan ugi penjani pun Pak Bardi netes kasil dados
anggota terpilih DPR pusat. Para milo mekaten, pantes kita wedal menika asung tepuk asto kagem Pak Dukuh Haryono. Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki, sumangga kita sami memuji sedaya donga. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Tostiana, Pak Parjo lan Pak Bardi sumrambahipun Pak Dukuh saha perangkat desa Giri Tirta wonten ing wedal sak ngajengipun anggenipun ngayahi kewajiban saged jinangkung wontenipun Gusti Allah saged nglampahi pakaryan amanah menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken kula pitados Bapak Ibu sedaya mboten sabar malih anggenipun badhe nderek mriksani anggenipun Bapak Dalang Kisna Nugroho babar wayang kulit ing dalu menika. Pramila mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wabil taqwa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana pangandikan kawula kondhuraken wonten ngisanipun Kang Mas supaya minangka panitening laksana. Mekaten matur nuwun nuwun nuwun. Matur nuwun dhateng panjenipun Bapak Camat tatas titis terwoso datan tumpang suh atur pangandika aji ingkang kaaturaken wonten ing dalu punika. Sepindah malih atas nami warga masyarakat wonten padukuhan ploso hangaturaken sewu agunging panuwun. Dumateng ngarsanipun para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun nungkap adicara ingkang pungkasan nunindih hadi coro simbolis penyerahan wayang kulit ingkang kaaturaken dateng ngarsanipun Bapa Dalang Ki Seno Nugroho dalah poro seniman seniwati ing sak mangke kaaturaken. Pramilo dumateng ngarsanipun poro punggawa Bapak RT soho Bapak RW katuran jumeneng Angregani jumenengipun Bapak Haryono. Pramila dhateng ngarsanipun Bapak Haryono sasana saha swasana kalau aturaken sak cekapipun. Nyuwun dhateng ngarsanipun Bapak Dalang Ki Seno Nugroho ingkang kawula hormati sageta jengkar wonten ing hadicara punika. Matur nuwun. Singlar ingreh toto boso jasad kaulo nyun nuwe peringsi samudro pangeksomo akhir kalam bila itu fik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wedal katur dateng panjenipun ingkang kula hormati Bapak Dalang dalah poro seniman Seniwati. Matur nuwun.
Dewan Sembah Nuring Ulun Tapur Puri Sang Ngurbeng Rap Sahana ingkang meringkan nang sintase Upo kang sawekum sintem awik nomas tu silat meribang jagat karono silan tondo kawasi saning bisono sono sinamung lang lopes tumasis tantur lambai gudo jinan tur tutur katilo tulot tulat milap yang barat dio minusi tonghok pomo pramnis koro karono gitu miyeng jaman burwo binar ditameng lalu tomang kata kapas raning gubito tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo kanenggih punyito wawing kemenongko dadi purwakaning kondo katingan ramyang-ramyang jagat litan moyo-moyo jagat kulon dudu soroteng sangiwang suryo condro darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagi mesu bruto panangin datan gading kekinupiting dalu manggi imbang-imbang onotan sami kejawi amung gomlaring kayimangan suroloyo yonjong giri kailoso yonjong gering saloko yopaku jamur kataliwarno milo sinebut kayangan suroloyo suro tegesi jiwa kanggus ngancik tataran lugur dini loyo tegesi jagat yep ting meriku sasana ning titah ingus ngancik tataran jiwa lugur stulo sariro dumunenging jagat wadak Linggo sarira dumunung ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur miwit-miwit saking prana sarira minggaing ing mana sarira tumunten koma sarira budi sarira wekasan atma sarira inggih mriku jagat ing jiwa luhur utawi sinebut kayuwangan pramila sinebut kayangan jungring saloko tegesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah sinebut Junggiri Kailoso tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarno tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti nadyan kathah kayangan ingkang gumelar inggih punika Sulindra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sira Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kocong Erang lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya Jringing mriku tunggaling sadaya kayiwangan bebasan murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padang dudu padang ing rahina ana peteng dudu peteng ing wengi nadyan datan ambugo ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kuku sing dupa menyan ratus garu rasa mala ingkang amrik mangambar ambabar gondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya Turta sinembuh sabawaning para Brahmana Wasupitri ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana.
pramila datana mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada ananya mung sarwa tata tentrem suka praharja. Lah cinta wau ingkang dadi gunenganing kayangan Suralaya mapan wis ana pinane dewi-dewi yen Butara seksa yen kethek pragosa pendhita peparap Nalindra jejuluk lamun dewa wenang bawisik kinucap nodo sona maning sang noto dosa 10 nomo wis mestani pewisik sang hiwang Batara Guru ya sang hiwang jagat noto ya sang hiwang jagat karono ya sang hiwang jagat pratingkah ya sang hiwang catur bojo ya sang hiwang nilokonto ya sang hiwang giripati ya sang hiwang pasopati ya sang hiwang paso prabu ya sang hiwang hotipati ya sang hiwang purwocarito ya sang hiwang purwokondo ya sang hiwang manikmaya Prasaja juga sang hiwang Batara Guru Nejeng Lenggah madyaning Selakanda Waru Binangun kahayap sangganing para widodara widodari nalika semanten pating karelebusaning para widodara widodari nganti sang hiwang Surya Kembar Sewu ing Jawi andhera mblabar sangganing para para Jawata para widodara widodari ing samya mangarsa mangersaning sang hiwang Otipati Bagambir mlebar Yayah Samudra datan tepi tepi. Miwat datan kantun anungan wetungguling kayiwangan Suralaya ingkang sampun kepareng mangarsama menika to warnane. Jawata ing sithik pangudal-udal ingkang pepisik sang hiwang Batara Narada ya Narada dadi ya sang resi kanika putra ya sang watek resi ya sang resi ngono. Apa tasuk kinarup kami tuaning kayawangan Suralaya krama Nyo Wasis angrangkani penggaling sang hiwang Jatimurti sang hiwang Narada mengeraken atmajaning sang hiwang Batara Guru ingkang angka catur nenggih jawata ing Sulindra Bawana sang hiwang Indra ya sang hiwang Surapati ya sang Resi Upadya sang hiwang Batara Indra mengeraken Diwaning pepati nenggih sang hiwang Yama Dipati. Miwadatan kantun sang hiwang Penyarikan. Mabukuh Susilastawa. Kadyamuka Konjeming Bantala. Suku Janggut teken dodo. Ing Jawi andher mlebar sangganing para Jawata. Para widodara widodari. Parandene rep didhem permanem tanonus bawaning palang alisik. Nadyan gegodhongan tang ngobah samirana datan wampah. Kabar sumung swaraning gamelan Lukananta tinabuh para Jawata munya ngrangin miwah pangli ing widodari akarya asri seneng madyaning kayiwangan Suralaya sawetawis sang hiwang Batara Guru wis lenggah madyaning Selakanda Waru Binangun madyaning Bali Martu Kunda Manik palandene dening kepareng amedhar pangandikan dadya tambuh tambuh sutaning galih sang hiwang Kanika Putra ya sang hiwang Narada Boyono pari gawe apa dene sang hiwang Batara Guru kepareng amedhar pangandikan. Nadyan sangganing para widodara, widodari samya tumungkul ing kisma jerih kelawan miwalating sang hiwang Manikmaya. Nalika semanten sampeyan nenggo sabdaning sang hiwang Jagat Kirinata. Dadak sakoling mangke kapireng swara guntur jumalegur ing antariksa katondo bilih sang hiwang jagat notar samedhar pangandikan sigra ngangsek kenyang abiyantara kumangun wijiling pangandika sang hiwang Batara Guru ingkang dereng kababaring lisan Dito kang kinarya wangsit pindho kumbang
Cerita non ning pase wakan pusana maneka warna peteng udana miyang panjra sarwarama manik noro noro wata Prabanyo kang su merak kenyaring tejo leliwa sisiring tadit umbong wimbo kekondom re mi inge tiupin maruto mandu oh saparan mangambar ungas ung Astunama Sidam sekaring bauno langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis ndika Kakang Lenggah madyaning Bali Martiyo Kunda Manik rayi para ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka Kakang Resi Kakang Resi Narada Kakang Kanika Putra
kencang warudaya pak pong buk boleng kali jadre sama singgawin nongko bosok dikopyok kari betone ini gedi sampun lo tam yasong pambakiripun maduko adi pramis di batoro kulu dateng ngerokok ngisidik banget dalu-dal kulo tam yakaryo bombong rausing manah namun kemarin kau ingin rokok ngaturakan putih astamani pun ingin rokok yang sidik mau dalu-dal kunjuk ngerso paduka di pramis di Batara Guru kelonok non di adi Batara Manik Moyo sampun lo tamyakar yo bumbung rausing manah kakeng buten langkung kas kecak nuang genjengan di kolengga inge sampun buten kirang prayogi biswani pun ingin rokok yang sidik mau dalu-dal ri kalenggan sak mangke menikah di Indro Batara Indro prayoga nunggu di ngadep dengar saning mulun Batara Indra nun ini pukulun seremban kulo pengayoman kulo wonten ing madya padha prapting delahan wonten sabda paduka menji dateng pisuwanipun ingkang putra pun Batara Indra dalaran sak sampunipun kepareng kulo ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Surapati kunjuk ngersa paduka ya wangat dipukulun sesembahan kulo pukulun pengayoman kulo pukulun Batara Manik Moyo Yoyo Batara Indra Luntombo Akarya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan prayogakno nggonira ngadhep Batara Indra sampun boten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Batara Indra iwang adi pukulun apa dene siraya madipati prayogakno nggonira ngadhep ana ing bali marti kundha manik dina samengko iki yama dipati iya pukulun sampun boten kirang mrayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung drenan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha peputu paduka ewang adi pukulun iya Yama Dipati ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Yama Dipati kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan prayogakno nggira ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wang adi pukulun penyarian prayogakno nggira ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok nuning nggih rama pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing penyarian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka rama pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian ora liwat prayogakno nggira ngadhep nuning nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarian iwang adi pukulun Kakang Narada Kakang Resi kanika putra mestinipun adamel kagiyat sotaning penggalih paduka Kakang Resi krana rikelenggan menika Kakang Resi lun timbali ngabiyantara wonten ing bali marti kundha manik mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata wonten ing bali marti kundha manik ewa semanten jengandika kakang kula boyongi rawuh wonten ing kayuwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun namboyongi dhateng rawuh ndika kakang Resi Narada ing sidik pangudaludal Kakang Resi kanika putra dalah di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sidik pangudaludal jernyatanipun kula menika ngiyup sandha pepadha paduka di pramesti Batara Guru mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangantika paduka adi pramesti Batara Guru namung kemawon ngandadosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sidhe pangudaludal teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para jawata menawi kemareng kawedharing kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa nanging menawi wadi tumraping para jawata para putra monggo di kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang raka isih dipang dalu-dal nanging menawi kepareng kababaring kathah kepareng ingkang raka isih dipang dalu-dal nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda pangantika paduka adi pramesti Batara Guru adi pramesti Kakang Narada menapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karena sampun pinten-pinten warso miwah pinten-pinten wulan laminipun kayiwangan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka ha nggih
nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Narada menawi kepareng ambabarana ingkang rayiing Suralaya Kakang Resi. Alah dalah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumrap ing neraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi Adi Prawasti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Prawasti Bathara Guru. Samun ngantos kok namung mobah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka miji dateng ingkang raka sithik pangudal-udal. Ah menika naminipun Nguyai Seganten. Paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng raka sithik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging mboten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah nggih, nggih. Menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Bloko suta blak utang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Prawasti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka isih banget dalu-dal. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken mboten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula, kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang. Wonten lemah sangar kayu aing pandhita tapa ingkang damel gara-gara ning kayangan. Mekaten Kakang. Inggih. Amargi tumrap ing rakon sithik banget dalu-dal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nglajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun Nalindra inggiling ngaya inggih inggiling wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari. Nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa. Menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang. Inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan pirsa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun pandhita tapa. Pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi ing sami ang lampahi topo, saking sekongipun anggiripun lampah topo, wekasan daya kekiatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Mongko pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang, nglangkungi pangwasipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah topo. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Prawasti Bathara Guru lan ngeroko isi dipangut dalu-dalu sumados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patoso panas namung manget-manget kemawon namung saged dadosaken bingung ing para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan ngeroko isi dipangut dalu-dalu di Adi Prawasti Bathara Guru andra ingkang kuswitorum kasiring samirana mri om sekar kat
kadung ngas gandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narado, menapi? Menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralayana dianglejah duwe nanggelar dhateng kamontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kalian becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salebeting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikalenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, mandene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanteno, kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa. Boten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandining sak mangke saged sinirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih. Namung ngadahanipun nuwun sewu lho Di. Kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi. Tegesipun para satriya ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae. Mekaten kakang. Ha nggih. Mila menawi paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan. Namung menawi paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Trodo. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Ah, mila, menawi paduka Adi Guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika, sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadean tuwin seratinipun Narendra Ngastina. Nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa. Upamiya Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa?
Serati-serati ini pun pendo menika sinten setunggal Nata Ndarawati menika dadi suwing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang neraka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ten iki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek menika nadate wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu, nek Kiai Semar wis duwe niat nah lagi dadi niat gae ah iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih menika lho Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong purta kura rek kiri kiri runang gono magawya gelar kathah-kathah pengginanipun Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kunda Manik. Wekasana damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Lenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar wagenten wardu jarwa ngecok nangka durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe mburi kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macam sok rangke gajah medho saka wandi lan kejawi namung. Samya alok para Jawata yen tono titah pujangkara ing minggah dat madaning Bali Martya Kunda Manik. Akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari. Mangro mbahing para Jawata kanca piyak piyake ana daya ana titah mung gawe kayangane kanca meneh dalan meneh dalan meneh dalan.
mendalon toto trapsilaniro ngaco makan astaliro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menapi geger para jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martiyo Kunda Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat dewa Bathara mboten kanyono-nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling pono kawan Petruk kalian Bagong kakak alah dalah hah kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki dong apa sowan ning kayiwangan lah menika lho dikula menika gumun lho ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiyo Kunda Manik ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan menika kedang lakoni poso sakboten-botenipun resik lair batosipun adreh menawi kenging walat lha cepi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk kaya won gumun lha napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong. Iki-iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki-iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh. Kuwi guru kan? Heeh. Kok mulite rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangannya ya truk kalau saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan dadalke truk aja ora wani kok dadalke ora malak ning lho kok malak piye tangane papat ya Iwang Plun Bathara Guru tangane papat wah nek adus suwe kuwi mergane keleke ning osoki papat Ala tenan ora. Lah Petro, Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Hah, kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk menika nek sowan ki ijen. Ora sang dadak kejak Bagong. Walah. Para dewa dha ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha Iwang Kulun Bathara Guru kok dereke keleke papat. Mongko ulun ki dereke panjenengane wis mangabat-abat durung tau wani karo Iwang Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cerek wani karo Sang Iwang Kulun Manikmaya ki. Ala dalah. Terus iki tep apa uwange, Tru? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot to tak pencet tak pencet. Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jog dengkul. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono iki idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong gong gong. Ora ngawur kok kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora ana kawan wonten dawuh Bu Kulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawito kowe kuwi
Hah? Kok muni Wita aja rame. Kita, kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora, ya tetep Bagong ning celutulane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Alu weh. Kowe kuwi lho, kita-kita, kita-kita. Dari Bathara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah petuk siji iki ta. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kantong bulung. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rarjo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita truk wis to. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to, truk. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong balong padha raja saprapta kita. Nggih, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih pukulan kita sowan ning Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora adem. Piye terus salah apa bener salah? Ora. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes pukulun. Lul. Sanes piye? Kula niku anake Semar, dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng sambi kalo pikulun, ayah syukur, ayah iyo. Wah, caedian tenan ra. Wah, dewa dora kajian nih kira kira. Petro podo rajo sak prapto kita. Mengestu dipun Iwang Pikulun, Bathara Indra wilujeng. Bagong podo rajo sak prapto kita. Sapa itu? Bathara Indra. Penggon film kaya apa? Udu. Ada ono telu to, Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih pukulan Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulan. Iya, iya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha rarjo sak praptamu. Pukulan Yama Dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Heeh. Bagong padha rarjo sak praptamu. Sapa to? Yama Dipati. Iwang Pikulun. Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjo Pikulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kemawon mengko ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Edian tenan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarikan wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha rarjo. Sapa ki, Truk? Penyarikan. Oh, Pak Carik. Udu. Pukulun Penyarikan. Ayo kene nang kelurahan Carik to. Ora. Penyarikan ya pokoke sing nyatepti apa-apa.
Sekretaris maksudnya? Pukulan penulisan wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayo gak nopo no kawan. Nene nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah. Gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulo Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambil ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem kuwi. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat di Agung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuranta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sopaduka Iwang Adipukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Nah, ngopo bapak dadi kere ning jagat ki ngertine dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe kakange Bathara Guru kok ngire ning karang kadempel mangan nintip kaya banyu dikopyok ning weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ten ning bapak ki wis seneng ana kae kok wah Semar ki pancen aneh ha nggih nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun. Mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmie. YouTube iki teknologi kok, kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendi kok kono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme. Ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan,
anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsulan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya, Petro. Nggih. Mula saka cilik, sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon, lemunggah, aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang